arep menungso kaya dapurmu iku ora watu turip ana ing jagat. Oh, mapanu tak sirnake kowe. Aku mentolo karo kowe. Ya mau muga-muga padang dalanmu ngono bakal gayuh kaswargan, Ger. Wah. Arjuna, wis ora susah kakean gunung tanpa guna. Seblakno dadamu ayo ngadheka jejeg kaya Narpati Basukarno. Saka gua garbane ibu pun kakang kuwi wis cinadhang dening panguwasaning Hyang Maha Agung. Karna kuwi besuke dadi jejering senopati ning perang negara Ngastina. Wondene senopati mono kewajibane memayu hayuning praja, ora beda kaya denipun kakang. Ya senadyan ana negara ngawangga iki pun kakang minangka makutaning kawula sak negara, nanging pun kakang rumangsani lamun ngiyup ana sandhap pepadaning Yayi Prabu Duryudana ing Ngastina. Lan pun kakang uga wis nate prasetya marang Yayi Prabu Duryudana. Dene pati uripe Narpati Basukarna bakal dadi cagak tuak siraping keprabon Yayi Prabu Ngastina. Surti Kandi. Prasetyaning pun kakang biyen besok lamun Bratayuda kuwi keteman kelakon, pun kakang bakal lumadya ning peperangan mbelani marang Yayi Prabu Duryudana sakurawane. Senadyan sejatine pun kakang wis ngerti marang pambeganing para Kurawa ingkang hambek cidra watake nista. Nanging sabab apa? Dene pun kakang uga bebela marang Kurawa sepisan. Jejering satriya utawa senopati ingkang wis nate sumpah prasetya mono kudu tetep ing janji. Nesta-nestaning patrap sewijining satriya mono lamun lincat ing prasetya utawa uncat ing sumpah bakal kaya ngapa surak ing jagat padha nyenedha nyenyacat marang Narpati Basukarna. Lamun to kakang selak marang kewajiban mulo yayi, kewajibaningipun kakang iki bakal ndak rampungake. Mligi amung kudu Basukarna ingkang netepi darmaning satriya, ora bakal ngembet marang sapa wae klebu sira garwaku wong ayu. Bejo ciloko bener luput. Kaya ngapa mengko kedadiane bakal ndak pasrahke marang purbaning Hyang Mahanasa. Senadyanake kang padha ngudarasa marang Basukarna, jejering satriya tama teka bebela marang watak Angkara Budi Candala, kabeh mengko bakal katondo lamun wakyaning mangsa kala wis nemahi. Nanging sira Yayi garwaku ingkang bakal ndak jarwani, sejatine apa to sebabe pun kakang ngadreng belani Kurawa lumawan kadangku Pandhawa. Sabab tumrapun kakang watak Angkara Budi Candala ingkang sinandhangan dening Yayi Duryudana sakurawane kuwi ora bakal sirna lamun ora bareng kelawan ingkang sinandhangan. Tegese sirnaning Angkara Murka ingkang sinandhang dening Kurawa mono pancen kudu bareng lan tumpese Duryudana sakurawane. Mula pendak-pendak pun kakang adreng bebujuk marang Yayi Prabu Duryudana supaya tansah duwe pangrasa gething keburu sengit marang para Pandhawa mau. Pengajaping pun kakang Bratayuda enggalo dumadi sabab yen namung ana Bratayuda iki bakal katondo sapa kang salah bakal seleh sapa ingkang nandur ala wahyuning bakal sirna. Dene sirnaning Angkara Murka jroning Bratayuda iki sayekti bakal ndak tomboki nganggo bandane Narpati Basukarna ingkang larang dhewe. Bakal ndak tomboki nganggo bandane bojomu sing larang dhewe. Tentreming jagat raya iki bakal tak tomboki nganggo nyawane Basukarna Surtikanti.
ternyuh kaworan bombong. Sesampunipun ingkang rayi midhanget pangandika paduka sinuwun. Asining manah namung setya bekti menapa ingkang dados dawuh paduka sesembahan kula. Menapa ingkang badhe kelampah ingkang rayi namung sumarah mekaten jejering garwa satriya ingkang kedah linampahan. Yayi, senajan Yayi wis pirsa marang gegembolaning rasaku, nanging pun kakang ora bakal tida-tida nggone napaki peperangan iki. Ndak suwun garwaku aja kendhat nggone si Adi tansah tetuguran meminta ngersaning dewa pun kakang bisa ngrampungi kewajiban kasinopatin iki kanthi tuntas. Mboten badhe kendel. Anggen kula tansah meminta ngersaning Hyang Mahanasa. Tuwin mboten badhe medal saking sanggar pelanggatan. Menawi paduka dereng ketingal kondur dhateng ngawangga sinuwun. Ya. Pun kakang cawisna Hermawar pitung jembangan. Pun kakang nedya siram jamas surti kanthi. Monggo sinuwun kula ladosi sesembahan kula. Lukar busana kasatriyan Nalindra ngawangga Gya siram jamas Dewa Sraya Lukar ukel rikmaku membriah Gya jinamasan weninging Hermawar Riwusnya jangkep pitung jembangan Nadyan katingal resik parandine jroning batos hanggung mosik yen to enget jejiban kasatriyan hamil alumaban telenging peperangan anak pak ikri daning kadang nenggih para Pandhawa sigro ngrasuk busana kasenopaten marma wis dadi deping tiket atatap lila prapteng lalis ya mijil saking pasiraman nata ngawangga sang adipati Basukarna mencorong cahyane nata ngawangga kaya ngasorake prabaning Hyang Surya dadi aku membeng kagiat jula kepati sang Dewi Surti kanthi mulat ingkang raka wis mlami busana sarwa seta sigro ngalumpruk ning pepadane ingkang raka awet sampun budi daya nata dhateng manah kula ngingeti paduka netepi jiwaning senopati nanging boten nginten babar pisan menawi ingkang rayi boten kuwawi ningali dhateng paduka boten wonten ingkang saged kula aturaken kejawi namung sih setya bekti tuwin katresnan kula ingkang rayi pur Surti kanthi Yayi garwaning pun kakang Surti kanthi
yen nganti ora kendel nggone si Adi manangis cetha lamun-lamung bakal dadi penyandung penyempeting laku pun kakang nggone nutupi marang darmaning Senopati karo aku tetep no pangestimu surungan laku neng Basukarno nganti prapteng peperangan kanthi esem sarta bombonge atimu dene si Adi wis pinilih dening Hyang Mahanasa dadi garwaning Senopati Agung. Sewijining senopati ning peperangan ing Nedya nindakake dharma ana ing jroning peperangan. Lumung sembah kula ingkang dherekaken jengkar paduka. Mugi lebda ing karya sinuwun garwaning pun Kakang Surtikanti. Rawur-wurahan tengarane ngajurit kang makuru kangsa tetek kaya putula ngong ora mandriting nurang gesti rekata ingkang ngong Karno inggih Rama wis pamit karo anakku wadon Surtikanti. Pangestunipun sekolah sampeyan nggih kalian kang putra inggih menika pun Yayi Surtikanti. Anakku wadon piye? Inggih sampun jamak limrahipun ing atasipun kula menika jejer guru lakinipun. Monggo kula badhe mangsah wonten ing peperangan. Sampun samesinipun kamanungsanipun Yayi Surtikanti medal tumuli sak mangke muwun. Anakku nangis. Inggih. Namun nyatanipun ngiklasaken dateng bidalipun ingkang putra. Lah kuwi sing tak karepake. Wong wadon kudu ngerti marang kewajibaning wong lanang yen to wis dadi garwa Senopati. Mangsa kala sing lanang maju ning pabaratan ya kudu ikhlas mergo kuwi dadi kewajibaning sing lanang. Inggih. Rama, piye? Sampun ngantos dipun rembak ingkang panjang-panjang monggo sak mangke dipun gelak lampahipun prapteng Tegal Ukur Kasetra. Wis samapta ing gati sawijining diri. Inggih, sampun samapta ing samukawisipun. Yo, ayo tak kusiri manjing peperangan Karno. Monggo Rama kula dherekaken. Oh.
Soro tetan padang om om Sri Kandi Sawetara nggone wis mapan ana ing pesanggrahan Glagah Tinulu Nadyan wis ndak tentrem-tentrem ke pikirku. Ewadene ora ana ingkang gumana musik. Ana ing jroning penggalihku kejaba. Lamun mustu mapak. Kanjeng Paran madeg Senopati ngrabaseng para Kurawa. Monggo ujaring para pinisepuh. Yen to nganti ngestina mengko ngetoni Senopati kang pengawak Kakang Prabu Karna ing Awangga tan wurung ora ana ingkang bakal didapuk minangka Senopati ning Pandhawa kejaba mung Kanjeng Paran Sri Kandi Batobat. Nyuwun pangapunten lho Kakang Mbok boten ateges kula menika badhe mulang nguruk dhateng Paduka Kakang Mbok menika babar pisan boten. Mbok inggih Paduka Kakang Mbok menika nglenggana. Anggen Paduka dados garwanipun Pangeran Arjuna. Dernyatanipun menika sampun dados kewajibanipun Pangeran Arjuna kanipun badhe madeg Senopati ngrabaseng para satra Kurawa. Iya. Nanging jejering garwa sarta yen to dirasakake kanthi tata cara kamanungsan mestine wae ora bakal ikhlas. Lamun Kanjeng Paran kudu manjing telenging ayudha. Nanging yen to nganti aku nggundheli marang kersaning Kanjeng Paran tan wurunga Sembadra mung bakal ngasorake marang jiwa kasatriyaning Raden Janaka. Duh nyono cerak nyono padha mestani. Lamun Sembadra sewijining garwa ingkang ora bisa njunjung marang derajating guru laki. Ingkang mangkono bakal banger bacen asmaning Wara Sembadra atobat-atobat lagi menika. Inggih ngantos menika ing kula kajengaken lho Kakang Mbok sampun ngantos nggadahi raos ingkang mboten. Saya itu merapipun Kanjeng Paran inggih Pangeran Arjuna.
monggo sak mangke sami dudu ngersanipun Gusti ingkang kemahana nasa. Mugi-mugi benjang menawi sampun tumapak ing damel. Raden Janaka inggih garwa Paduka manjing wonten telenging mayudan. Dipun sewunaken sanipun Gusti supados saged unggul juritipun Kakang Mbok Wara Sembadra. Om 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 Rekat lampahing ngroto tanpa antara Om Prating sukuning argeram kang tumenggal Om Om Dereng ngantos paripurna sami Balarjana Kasar ingkang sowan madyaning Sanggran Glagah tinulut tanah sanes kejawi namung Atmajaning Sang Yama Widra nenggih Sang Raden Senjaya ingkang dumrajak tanpa larapan samar pamoring sukma sukma sinukmaya winah ya wing asepi sumimpen teleng ing kalbu ong ong kaya ora panglingi Sanjaya ingkang sowan ana ing pesanggrahan Glagah tinulu Adikudi padha kandhiharja sak praptamu inggih pangestu Paduka Kakang Mbok tansah pinanganing kawidadane ring sambi kala sawanipun ingkang rayipun Sanjaya Patobat Sanjaya padha harja sak praptamu inggih Kakang Mbok Wara Sri Kandhi kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Gus sami wilujeng Ndara Senjaya iya Kakang Semar slamet tekaku Ndara Senjaya sami wilujeng Iya nolo garing selamat tekaku Ndara Senjaya sami wilujeng Iya Petruk selamat tekaku Wih Ndara bangkit Sanjaya wis ra nyanyi rok Jaman saiki ora ngerti penyanyi rok jenenge bangkit Sanjaya kok Jaman saiki penyanyi rok sing kondang Ahmad Albar Ini bangkit Sanjaya piyai saiki tok omongi ngono kuwi ora ngerti Wah kowe penyanyi kondang lho Truk Ha iya Ning ora ngerti wis semen Aspan aku dhewe sing ngerti ra apa-apa. Lah iya. Iya Bagong slamet tek aku. Ana apa Senjaya dene kowe sowan mongko tanpa tinimbalan. Lan mestine kowe kuwi ana ing barisaning Kurawa. Nanging apa to sababe dene kowe mapan ana ing pesanggrahan Glagah tinulu. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang rayi tadhah wadana Kakang Mbok. Estunipun anggen kula sowan wonten ing Glagah tinulu menika nglimpe dhateng kadang-kadang kula sepuh para sata Kurawa. Estunipun menawi Paduka mangertos dhateng legetaning manah pun Senjaya. Wiwit rumiyin mila kula menika mboten nate gathuk pemanggih kaliyan para sata Kurawa. Ning nengkrana srawungipun Senjaya menika kaliyan sata Kurawa, mila katelah kula menika wonten barisaning mengsah. Namung sejatosipun mugian dadosna ing kawuningan. Bilih sekedhik kemawon kula menika mboten gadahi ceceking raos kula ambelani dhateng Sata Kurawa. Malah istunipun kula menika mboten cocok tuwin mboten mathuk kan manggipun para Sata Kurawa tumuli kula minglar saking barisan Kurawa. Nedya manunggal kalian barisaning Pandhawa mila dinten sak mangke keparang mboten keparang.
Kakang Mbok, kula badhe manunggal kalian kadang-kadang kula para Pandhawa. Kalian pepunden kula para Pandhawa ngrabasing para sata Kurawa, Kakang Mbok. Senjoyo, kula wonten maring ngadhawuh. Kepenak nggon matur kesaning Kakang Mbok Wara Sembadra. Kowe ngandhak yen to kowe bakal bali melu marang para Pandhawa, Batobat, Bat. Droning peperangan iki ora gampang percaya marang sapa wae nadyan kowe kuwi becik marang pepunden go Pandhawa. Nadyan kowe kuwi becik marang pepunden, pepunden go para Pandhawa nanging nggonmu matur ana kesaning Kakang Mbok Wara Sembadra iki wis dumadi perang gedhe Bratayuda. Terus sak durunge perang biyen kowe ewoh apa coba aku tak takon karo kowe. Bisa uga kowe dadi mata pitayaning para sata Kurawa sing bakal gawe ringking para Pandhawa sarana kemancik ana ing Sanggran Glagah Tinulu. Mula kang sangka kuwi ya Senjaya, kabeh sing dadi aturmu ora bakal tak percaya. Kowe bisa manunggal kan para Pandhawa lamun kowe bisa nyernakke Senopati Ngestina Senjaya. Kula nyuwun pamit Kakang. Gandhi, kula men maring adal. Sing dadi tetungguling ana ing Pesanggrahan Glagah Tinulu kuwi sapa? Atobat, Kakang Mbok Wara Sembadra. Lah kok dadi kowe sing mangsuli Senjaya? Mongko Senjaya nggone matur kelawan aku mau kanthi rasa ingkang jujur. Wong sing ora jujur kuwi glikaping paningal, mesti katon sarta kecraping pangandikan mesti ya ketok nanging Senjaya tajem gone ngaturake apa kang dadi wigatine. Lah kok dadi malah kowe ora percaya marang Senjaya. Sri Kandi kasetyaning Senjaya marang para Pandhawa kuwi wis diketokake duk nalika Pandhawa biyen diobong ning bale Sigala-gala yen ora ditulungi dening Senjaya tangeh Pandhawa bisa urip. Lan marambah makaping-kaping Senjaya tansah gawe mulyaning para Pandhawa. Lah kok dadi kowe malah ngunekke Senjaya kudu nganggo bukti supaya iso mateni Senopati Ngestina. Mongko Senopati Ngestina dina samengko ya kuwi Kakang Prabu Karna tegese kowe ngloropake patine Senjaya. Sri Kandi yen ana apa-apa ana dukaning Pandhawa mara sangganen dhewe. Kebangetan gun murah percaya marang Senjaya. Sri Kandi, kula nyuwun pamit Kakang Mbok, kula nyuwun pamit. Wah, Ndara Sri Kandi ini pancen sok keladuk. Ndara Senjaya lahir batin. Gone kepengin melu Pandhawa ngoncati barisan Ngestina ning ora ditampa malah dicocok atine. Nek pancen arep melu Pandhawa ya kudu iso mateni Senopati Ngestina. Nek iki mengke Ndara Senjaya ora bakal slamet. Wong mungsuhe singa singaning Senopati. Mungsuhe tetungguling Senopati Ndara Karna Basusena niku digdaya sekti tamtoho. Yai Semar, aja mbok tegake Sri Kandi karo Senjaya. Susulen Sri Kandi adiku karo Senjaya adiku Semar. Anggen ala Gareng Petro Bagong ah, ndara-ndaramu kae diderekke ayo monggo Pak, ayo Pak, ayo Pak yo. Oh,
aja muntap ler kinetap duka yayasine pe Itra kocak ngundarandir hidupnya mangolon coko ong ong kakang mbok woro srikandi banget nggone ngias marang lahir batine Senjaya nganti aku kudu mbuktekake yen tonggonku bakal manunggal kan para Pandhawa kudu nganggo bukti kewandaning Senopati Ngastina. Aja mbok anggap Senjaya jireh getih wedi mati. Kakang Prabu Karna Basusena wis madeg dadi Senopati ning Kurawa. Ayo, iki Senopati Pandhawa. Atmajaning Kanjeng Rama Yama Widura, aku Senjaya sirnakno legane atiku tinimbang klepetan dosaning Kurawa, Prabu Karna. Karno mawinges-winges tutuk mengolir gua selo mangleng ong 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 kaget aku lah tak kira barisaning mungsu lah kira anak adikku Senjaya lho Koko Prabu ngawunggo kasinggihan mekaten. Lah kok dadi kowe mapake marang Narpati Basukarna? Niatmu piye coba? Wale-wale menapa? Estunipun kula badhe prasaja dhateng patuko Kanjeng Koko Prabu Karna. Anggen kula mapakaken dhateng jengandika Koko Prabu menika estunipun nuruti dhateng manah kula. Lho. Nuruti atimu piye? Mugi-mugi dadosna ing kawuningan. Sejatosipun anggen kula kempal kalian para Kurawa menika gesek kalian manah kula Kakang Prabu Karna. Kula mboten kepengin kelepetan dedusanipun para sata Kurawa. Mila dinten sakmangke kula minglar saking barisan Kurawa, kula menggok margi tumuju wonten ing pasanggranipun para pundhen kula Pandhawa. Malah sak mangke ujuping manah kula sampun kula aturaken dhateng para pundhen Pandhawa anggen kula kepengin nambalik nderek para Pandhawa. Krana tumrap kula Senjaya menika namung derajatipun namung ngaceplik menawi katanding kepundhen kula kadang-kadang kula para sata Kurawa. Nanging tumrap kula gesang menika namung sawetawis menawi boten dipun tanjakaken anggen kula gesang wonten ing Madyapada. Menika mangke badhe gelo raos ing manah kula. Kados anggen kula srawung kan para sata Kurawa menika tumrap kula badhe adamel gelo manah kula. Krana kula boten tumindak mesti badhe klepetan dosanipun Kurawa. Mila dinten sak mangke badhe kula tebus keluputanipun Senjaya anggenipun sampun srawung kan para sata Kurawa. Sarana kula bali nderek dhateng para Pandhawa emanipun kedah mawi pepanggil. Pepanggile apa? Kula kedah saged ngirnakaken nalindring awangga minangka dados senopati ning para sata Kurawa. Welah dalah. Anu semaning jajalan iblis kowe. Lah kok dadi kowe menceng kalawan jiwaning kasatriyanmu Senjaya? Kowe ora kelingan, kowe urip diuripi dening Nalindra Ngastina. Kowe urip diayomi dening Nalendra Ngastina lah kok dadi kowe saiki kowe malek tinggal melu marang para Pandhawa. Kowe wong sing ora weruh marang kabecikaning liyan. Kowe wong sing ora weruh marang kebajikaning para Kurawa lan kabejane Kyai Prabu Duryudana. Kowe saiki malah rembelani para Pandhawa, malah kowe sago semago lahir lan batinmu bakal nyangking mestakaning Narpati Ngawangga. Oh, Senjaya, Senjaya kowe iki bayi wingi sore. Lek arep go menang karo Narpati Basukarna wae apa? Sing arep go menang karo Senopati Ngastina wae apa? Ya lek pancen karo mungsuh Karna aja ndodok kaya wong wedok kaya ngono. Ngadeka jejeg.
Mias karo Senjaya Prabu Karna. Neng kene wis ora ana tabeting enom lan tuwa, anane ana ing peperangan wani karo wani. Ning gandeng aku kuwi wong enom. Mula wektu dina iki sadurunge aku iso nyernake Senopati Ngastina. Ndak aturi nampa punjunganing bocah enom sembahku kunjuk marang Kakang Prabu Karna. Ora sah keco mang deleming. Menungsa kaya dapurmu iku ora watut urip ana ing jagat. Menungsa sing mencla-mencle, blendra-blendra kaya banyu tumpang godhong senthe. Esuk dele sore tempe, ora patut dadi satriya. Ayo, mapan tak sirnake kowe. Moro gage jajalan Senjaya legane atiku. Oh, lakon legandang dening aku kowe Senjaya parep. Laning Senjaya nganti meh wae kewirangan Narpati Basukarna. Senjaya yang kena tak eman kowe nyuwun pangapura karo Senopati Ngastina. Kowe isih tak uripi. Nah yen to kowe ora gelem njaluk ngapura karo Narpati Basukarna, aku mentolo karo kowe. Ya muga-muga padhang dalanmu ngono bakal gayuh kaswargan nger Senjaya. Oh you
parap jembaring ing Narpati Basukarno. Nadyan namung sak glagah parandene daya panguasane gedhe. Tumancep dadaning Sang Senjaya sumembur Ponang Ludira. Nelesi Bantala. Nglumpruk tanpa daya dangu dangu tingkem kang netra kendel keketeking jantung. Seda madyaning Tegal Kuru Kasep. Doro Sri Kandi ya geng. So tak rabine. Lho. Ngawur Doro Sri Kandi kok arep dirabi. Iki nek nganti kancenan kaya ngene iki. Doro Senjaya Musa karo Doro Karno Basusena. Maune tak tonton saka kadohan ketoke kaya imbang ning bareng Doro Karno nggawa jempare ngatiku wis tratapan. Lah, ra tenan to. Walah piye truk kanane kaya ngene. Den Doro Sri Kandi. Ning ing ngrayi Doro Senjaya gugur wonten ing pabaratan Doro. Mangling Sri Kandi kok mlayu-mlayu mapake pun Kakang. Ora sadar dak kok yen gunung tanpa gunung. Sampeyan pancen wong mengis. Sampeyan iki pancen wong kejem. Bayi wingi sono ora ngerti apa-apa Senjaya. Mbok mateni Prabu Karno, Prabu Karno. Ora jumbo karo kondang. Jare Senopati pengpengen. Jare Senopati Digdaya kliwat tuku nang nyatane bayi wingi sore wae tok tandangi patobat, Pak. Kowe wong ora duwe rasa kamanungsan. Ayo Sri Kandi Sernano. Sri Kandi Sesano kosek to kosek. Aja nesu to. Kedadean kaya mrene mau mergo Senjaya nggone wangkot. Kepengin bali mbelani marang para Pandhawa. Tegese yen mbelani marang para Pandhawa kuwi dadi mungsu ing Narpati Basukarno. Patobat, Pak. Sri Kandi ki yo bang wong Pandhawa legane atiku. Luputke mergo batine Senjaya. Mergo tak pecut rasane supaya mbelani marang para Pandhawa. Ngaturake banggening Senopati, ngestina nang tinemune Senjaya tekaning pati Batobat Kakang Karna Basusena. Kuat nadai pusakaku aku meguru karo kowe 20 taun Kakang Karna Basusena marang. Ngger Edan Sri Kandi iki jebul mentolo kali kula to, Mas. Ketoke tak kira gojek. Lah kok jebul nibake jemparing. Lah dalah meh kemawon kenging jonggo kula. Ning ngatane kula iso endo. Maman wonten menapa? Kok gumujeng? Ajeng matur mengke. Sampeyan isin. Nina kula mboten matur. Paman menika pate kok guyune lakak-lakak. Mbok menawi dipun sengaja kalian Sri Kandi. Lho, dipun sengaja pripun?
anginipun lepasaken jemparing. Nuwun sewu. Mboten dipun peneraken wonten ing jonggo, namung badhe dameling semanak Prabu Karna. Lho. Ling sembab napa, Paman? Kaya jojon. Jojon sinten? Latri meresani to. Latri meresani. Brengosipun ilang sesisih. Lho, brengos kula? Nggih. Wae lah ta. Waduh. Guyu kok njur dipengpengke ora. Ampun gumujeng lho, Kang. Sampeyan bringos separo nek guyu kaya gepura dibuka. Kuwi lah setan ora. Pola adiku di, adiku Cahayu lah kok dadi semono kok ora wirang-wirang karo pun Kakang. Ya. Apa ndok kira karena ora iso gawe wiranging para Sri Kandi? Kowe wis gawe wiranging Narpati Basukarno tak gawe wirang genti kowe Sri Kandi. Wirang karo aku batu bati sentenan aku naiki sentenan aku kaget aku mak genteong nganti ambruk ana ing lemah batu bat gong kae ngopo Ndara Sri Kandi kok dadi nglumpruk ndekem nang lemah kae mbok menawa Katri Wandan tro ayo parani yo batu bat Petro aja rene Petro aja rene lah pripun aja rene Jorene kok tak keprok watu ndasmu kowe. Ana apa iki, Gong? Ora ngerti aku. Ae ngopo kok nindai balon? Ora cocok-cocok to, ora apa-apa. Saiki jaman saiki kudu transparan. Bapak-bapak, Bagong. Ora dene Bagong, ora dene Gong, ora nekat Gong. Men, Gong, kok kusenani lho. Bagong nak dupare yo, ora dene Bagong. Bagong megah aku. Kene ora tak titip periksa. Apa to sebabe kok Ndara Sri Kandi kok mengkurep ki sebabe apa? Batobat apa di arepe dhewe batobat iso bedadah. Anu ngopo, Gong? Neng ae. Kok tak kabari? Ya. Udus. Ngopo ya, Gong? Ngopo sikile kok ngewel? Tak nguyuh sik to, ngarep. Ana apa e, Mas kowe nek ngerti. Ora dinggoni wite tak keplandasmu. Aku kowe lagi ora ndono kok aku tak munggase. Oh tak yok, lho aja. Wo. Gong gong gong. Ayo tak iki wek kowe. Bocah cerok. Petro asu.
sadar we pisui Ndara Sri Kandi. Ora kon rono ngayal. Petro tak keprok boten dasmu kowe. Kowe iki jenengku menek kowe Petro iblis lanat kowe. Taturke Pangeran Janaka kowe dipecah sirahmu Petro. Kula niku ora ngapa apa-apa ajeng pek degan tiba. Iki dong apa to kok derame banget iki. Bareng wae. Ya ngapunten lho, ora ngerti lho. Ora ngerti jalan raya kok ya. Apa mau ngliwat kok ora ento ora. Waduhan. Wah. Piye, Gong? Piye piye ngopo? Modar ora kowe. Truk. Kantep aku. Syukur wong kualat ngono kuwi. Aku kaya ora sadar nek ning dhuwur wit lepas tangan. Ora gocekan. Tiba. Arep ora. Petro. Nun. Aku njaluk sarungmu sesuai. Ah terus kula ngangge napa? Disuwek. Ora gelem disuwek tak sawat watus kok ngene kowe. Gae, truk. Kok nggonku. Ketoke nggonmu sing lobo. Lobo dengkulmu ki. Ah, wis kowe iki senengane. Oh, gene gatmu wingane ora ganti kok, Gong. Kasukmu jero ora ganti kok. Sawat ora. Duncalke. Kang Prabu Karno kok juga bangetan lo ya, bisa isane lo. Bangetan lagi gawe wiranging para Sri Kandi. Iya, iya. Kenging napa e? Dipanah karo Kakang Karno. Oh, kurang ajar kok Karno iki. Manah kok nggon kono. Lah sampean mesti tumindak ora prayoga. Pancen tak sengaja tak gawe wirang. Tak tibani jemaring, sing tak jemaring brengose. Lah sampean yo kurang ajar kok. Ha niku piwarese kaya ngoten niku. Bagong isen iblis kok ora. Jeru tro. Ah iya. Gejlek pitu. Ngendi? Sora bayan. Wedan. Sawa wae tro Bagong. Bagong rene. Bagong rene. Pripun? Culak matamu. Anggemu kowe sembrono aku iki sapa? Ndara Wara Sri Kandi. Lah kok dadi kowe sembrono sampeyanmu dhewe? Aku iki bendaramu kok sampeyanmu dhewe? Lho, ana bendara ya bendara nek nikune dedel ya milik umum. Konjur milik umum ora to, Mas. Kakang Prabu Karna Basusena tekan semene kono gawe wirang karo Wara Sri Kandi. Ah. Oh, tak wadul ke karo garwaku Pangeran Janaka mbok dadine Kakang Prabu. Oh,
merenos mubang pangaruna katine traning uga rapuh sabdaning kukila ring kanikara saketar kene donga nengkong lir wowo sing pine panco om om babata keng ayam wana mrak manguwa keng pagakan om om Kresna Wutu Prabu Ndarawati nggih wonten dawuh Eyang apa dene putuku Puntadewa Werkudara Janaka inggih wonten timbalan Kanjeng Eyang yo Marsopati kakek kuwi wonten dawuh Kanjeng Eyang jroning Baratayuda wis akeh kang padha gugur klebuat majaku katelune pisan Sita Utara lan Wratsangka dadi tabuk tawuring abrang ana ing Baratayuda kanggo kemenangane putu-putuku Pandhawa semono saka negara Ngastina wis akeh kang padha kapupu ing Rana Madyalaga Dewa Brata ya si Bisma uga Wasirna Margalayu lan putra Ngastina ya kuwi si Lesmana Mandra Kumara uga kapupu ing Rana Madyalaga lan ingkang anyar-anyar iki kadhangata satring Banjar Jungut si Dursasana ingkang dipotheng-potheng kuwandane dening si Werkudara yo mergo nggonku wis ngampet pirang-pirang puluh taun besok kapan aku bisa nyaur pun agine dulur-dulurku marang si jahat Dursasana. Nanging kejaba saka kuwi ya nggir. Pun yang mung meling marang putu-putuku Pandhawa yen to dina samengko iki durung pundhat lakone, critane durung rampung. Tegesipun ngados pundi, Eyang? Lho, Putu Prabu Kresna kok malah nyuwun pirsa kalawan pun Eyang tegese piye? Sing minangka dadi pujangganing Baratayuda kuwi Putu Prabu Ndarawati. Mesine pun Eyang bakal nyuwun priksa kelawan Putu Prabu Ndarawati. Iye, bab menapa? Sawise Dursasana iki tekaning pati, miturut jangka. Lan lakon ingkang bakal kababar iki mau, kepiye Kresna? Inggih. Menawi mboten klintu. Kan menapa ing sampun kula mangertosi lumantar serat Jidapsara ingkang sampun kula asta Kanjeng Eyang. Menika mangke to mapak wanci inggih menika kadang kula panengah pun Arjuna ingkang kedah madeg suraning griya Janaka kudu madeg Senopati kasinggihan mekaten lah yen ngono Ngastina sing metu Senopati Nalendra ing Awangga kasinggihan mekaten Kanjeng Eyang rekat lampahe ngrata tanpa antara prapteng sukuning ngarko irang kang tumingkal dendeng saengga praja ing pelajaripun Dyayu Wara Sri Kandi ingkang gawe kejut kang samya mulat.
manutya yuta mengambar arum ngambar arum sang kusumo gembrang-gembrang yen ngandika om Sri Kandi la kok dadi kowe nganggo kemul sining kepan nganti kebak kaya ngono kuwi piye ana apa Sri Kandi ngaturaken tetiwasan Kanjeng Eyang do nalika semana kula menika ngrencangi dateng Kakang Mbok Ayu Wara Sembodra mapan wonten ing Pesanggeran Glagah Tinulu nalika semanten mboten kanthi kanyono-nyono nampi sawanipun inggih menika pun Nyai kula kadang kula pun Nyai Senjaya ngendikaken bilih badhe bali tumut para Pandhawa tumunten lajeng kula ingkang nyuwun bukti bilih Senjaya menika lair batos sanggenipun manunggal kan para Pandhawa sarana kula nyuwun bandhanipun tuwin mestakanipun Senopati Ngastina Senjaya majeng wonten ing Mabaratan tumunten aben ajeng kalian pun Kakang Prabu Karna ing Awangga nanging sepi tetho bangganipun Senjaya samangke kadang kula Yai Senjaya sampun kapuping rana Madyalaga gugur mati ing Mabaratan lha kok dadi malah ngembet ingkang sak mestine dadi sentananing Kurawa malah uga tekaning pati mergo pengin balik melu marang para Pandhawa inggih kasinggihan mekaten tumunten kula ben ajeng kalian pun Kakang Karna ing Awangga nalika semanten kula pasaken jembaring nanging mugi andadosna ing kawuningan Kanjeng Eyang jebul epeh sanget gedhoanipun Narpati Basukarna ing atasipun Senopati ing atasipun Nalendra Kondang Kaloka jebul nglepasaken jemparing nanging mboten dadanipun Sri Kandi ingkang tinuju nanging kesemekan kula dipun dedel ngantos kados mekaten kawontenanipun kula kewirangan wonten Tegal Kuruseta Kanjeng Eyang. Boten perkawis Sri Kandi anggenipun dipun damel wirak Kanjeng Eyang mbok menawi menika sampun tumeka wahyanipun titiwanci sampun nekani kula ingkang kedah madeg suraning driya napaki kridhanipun Kakang Prabu Karna Putu Prabu Ndarawati piye nggih mbok menawi menika sampun wahyanipun mangsa kala sakmangke Arjuna kedah pinatah dados senopati Putu Prabu Ngamarta nggih kantun nderek kersa paduka Werkudara ya bangsa Baranga ning tak jaluk aku sing dadi senopati pengabite si Janaka aja nganti senopati tak ora duwe senopati pengabit ya bangsa Baranga yen to pancen kaya mengkono Kresna Werkudara Puntadewa lan kabeh wae para wadya bala tamtu mabintara senopati kang padha mbelani marang para Pandhawa ndak sengkake ngalugur Arjuna ndak tetepake minangka dadi senopati ngrabasing Kurasata Kurawa. Ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan Kanjeng Eyang ingkang mangkaten kelalono ingkang wayah nyuwun pamit suruh titing ati-ati ya Arjuna. Duga-duga digawa sing prayitna aja nganti lena nuningge ngestaken dawuh Koko Prabu kula nyuwun pamit iya Dimas Surti ting ati-ati Koko Prabu Ndarawati Yayi Arjuna piye monggo ayo tak tutke Yayi Janaka Thank you.
Bandung. Wis perang campuh rame Wadyabala. Pandhawa lan Kurawa Janaka kasinggihan mekaten. Marata gage sawangen. Gendera rontek umbul-umbul. Kekiterangan dalu padha surak-surak mawurahan manengker gumuruk. Yen to Senopati Ngastina ya kuwi Yayi Karna Basusena wis adoni perang pupuh. Si Adi piye? Kakang Prabu Karna ayo ijen padha ijen karo aku. Jumeneng Sang Arjuna. Mas pausaken ingkang raka nitih kereta. Nalika semanten Kiai Jaladara kinusuran alindring Mandaraka Prabu Salyapati. Parandening mangke kemutan dhateng lampahing ingkang sampun kepengker bilih Sang Karna menika kadang tunggil wadah lawan Sang Arjuna. Nadyaning batos ing cipta arsa majeng Senopati parandening mangke dupi enget bilih Kekraka Narpati Basukarna tasih tunggal wadah. Mila cengkelak wangsul ngadhep kersaning Nata Darawati. Kresna Sinayeng manglung mintonaken mintonaken tiwe kramanira kanggo mitraning asta ing ong Arjuna kula wonten maring dawuh pun ngakang wis ngerti legetaning penggaling si Adi apa to sababe nalika semono si Adi makantar-kantar kekarepane nggone kepengin mapakake kridaning kadangmu ing ngawangga nanging banjur cengkelak kowe bali meneh kuna ngersaning pun kakang Arjuna kula wonten paring dawuh aku tak sajarwa karo kowe sedelok wae ya inggih nggone bakal napaki peperangan lumawan kadangmu dhewe kuwi ya ku Yayi Karna ing ngawangga jroning ayati peperangan iki perangane ngrasa pangrasamu lawan kadang sepuh mau sisihna saka atimu sisihna dhisik saka rasamu aja ana kang pinindeng jroning rasamu coba amun tetepi jiban suci brasto angkara murka Yayi jroning urip ana ing jagat rame iki kala mangsane pancen kudu nglakoni lelakon ingkang abot kaya si Adi pun ngakang ora maido. Ya senadyan si Adi bakal keduga ngayahi perangan mungsuh Yayi Karna nanging kang wigati sira kudu bisa nisihake rasa tresna sarta bektine kadang taruna marang kadang redha jalaran. Yen ngateman mengkono mengko bakal wursuh nggone si Adi tumandang. Mbok menawa Arjuna kelingan. Bola-bali pun kakang maring dawuh jroning gayuh kanugrahan mono adat sabene pancen kudu ngorbanake rasa tresna. Elinga. Lamun iki wis manjing peperangan, Bratayuda iki dadi lakuning Pandhawa nggone minangka utusaning adil Mrasta Angkara Murka ingkang sinandhangan dening Kurawa. Sapa wae ingkang madeg ana ing barisaning Kurawa nadyan kuwi pepunden apa dene kadang dhewe kaya dene Yayi Basukarna kae, tetep kae dadi mungsuh ingkang kudu mbok sirnakake. Elingen lamun kemenanganing Pandhawa besok bakal katondo dadi tengara binuka wiworo jagat anyar ing kebak katentreman. Ewoning kawula padha angrantu ngenteni babaring lelakon Bratayuda iki. Lan uga ora sithik kang padha ndrewili dongane bisa Pandhawa mbengkas angkara murkaning Kurawa. Janaka,
Apa ingkang dadi kegadangan ing kawula mau sira yayi ingkang kedugung lantarake sarana nindakake peperangan kanthi netepi jiwaning satriya. Aja mangro paningalmu. Estinen kabeh keprigelan kawruh kagunan si Adi nanging eling. Kuwi dudu lajering niat ngayati peperangan nanging mung piranti kanggo nyengkuyung jejiban urip ana ing alam padang. Mula mungguing satriya ingkang jiwane utama ingkang wigati malah dudu piranti ning kasatriyan. Nanging luwe baku kuwi bebudenmu dhewe. Mula akeh salukaning para sepuh ngandhakake. Aluwung dadi wong bodho ning duwe bebuden luhur tinimbang dadi wong sugih kamroh, sugih kadigdayan nanging letek gedhoane. Yayi Duryudana sakurawane kae pancen digdaya, sugih blegedhu. Nanging duwe watak adigang adigung adiguna, seneng ngumbar hawa nepsu, demen ngendhak gunaning jalma. Mula kadigdayan lan kasugihan sarta pambeganing mau ora bakal migunani marang raharjaning wong urip. Mula tiba kosok baline mung dadi wini ing karusakan. Dene si Adi lan kadangmu kabeh mau ingkang pancen wis tinuding dening Hyang Mahanasa dadi utusaning adil mrasta marang Duryudana sakurawane ana Brata Yudha Jaya Binangun. Dene jroning kaludangan iki yen nganti mrucut jangkaning dewa tegese lamun sira yayi nggone tumandang warsuh ing rasa merga perang tanding lawan kadang tuamu wekasan sira yayi nganti kepupuhe ngono ing Madyalaga tegese rasa tresnamu mau bakal ngobar jagat saisine. Rasa bektimu marang sedulur tua, rasa tresnamu marang sedulur tua mau bakal nutup korining katentreman oneng jagat gede iki Janaka. Patine woning perjurit guguring anakmu lan para senopati kang wis lila mbelani para Pandhawa amung muspra tanpa guna, ora ana undu-unduane apa-apa. Janaka, Arjuna. Sawangan pun Kakang Arjuna. Manah sampun boten saged tumoleh malih. Nedyan napaki peperangan menika estining manah namung nindakaken dharma dharmaning satriya ing kedah memayu hayuning jagat Kakang Prabu. Adiku di, adiku cah bagus. Pisan menawi lingipun Kakang ya. Namun mengko si Adi sak pejagong lawan kadangmu ngawangga. Pitungasing pun Kakang iki eling-elingen. Nggih, keparang paduka. Kowe aja gelem dirangkul dening kakangmu sing tuwa kae. Nggih, mistaken dawuh Kakang Prabu. Semuanya semuanya kang kamanungsan kamanungsan ira om om kadangipun Kakang Arjuna kula wonten maring dawuh kosek aku tak takon karo kowe kowe iki janjane satriya apa dudu to? Bareng ketemu pun Kakang ana jering keperangan dalih ngreh kasatriyan sedaya bar. Mbok anggap aku iki wong loro saudon telu saurupan. Narpati Basukarna wis madeg minangka senopati lah kok banjur manunggal karo Pandhawa kuwi upama Karna kuwi suwijining satriya ingkang ora kedunungan nalar sarta rasa pangrasa mbok menawa apa kang dadi panjalukmu mau pun Kakang bakal manut. Nanging Karna kuwi linairake ana jagat dadi jejering satriya ingkang kudu tetep ruket lan setya marang ucape. Aja mbok sengguh nggonmu bebela utawa nggonku bebela marang Kurawa mau amarga pun Kakang linurupaning derajat pangkat
Brana Picis babar pisan udu. Aku dudu wong apeh Arjuna. Aku dudu wong cepete, aku dudu wong loro saudon telu sauripan. Uripe Basukarno ora bakal bisa dituku dening apa wae. Uripe Ratu Ngawangga iku ora bakal bisa diukur dening derajat lan pangkat. Nang aku jejering satriya ingkang wis nate ngucap dene satriya mono bakal tetel jiwa kasatriyane lamun nglincati apa kang wis den ucapake. Mula prasetyaning Karna madeg ana ing peranganing Kurawa mau pancen wis dadi anteping tekadku. Nadyan ana suwi-wiji ingkang ginebeng ana rasaku nanging ora ana menungsa siji wae ingkang kudu ngerti marang ancasing gegayuhanku. Pamrihku apa? Dimen jagat iki ingkang nyurasa marang kesaguhaning Basukarna. Perkara bener apa luput kuwi tumrap aku dudu sambunganing antaraning menungsa siji lan sijine. Nanging bener luput mau sesambunganing antaraning menungsa nglawan ingkang gawe jagat. Jalaran ingkang asta bener sejati kuwi sarta ingkang wenang luputake tumindak ditaun Jana Loka kuwi tumrap aku mung siji ya kuwi Gusti Kang Mahanasa. Upama mbok sawang madhek wonten Kurawa iki luput sakarepmu nggonmu ngarani. Semono uga lamun mbok anggap bener uga mangsa borong saka kendi nggonmu ngetung. Pun kakang ora wenang handuwa Arjuna wis ora susah kakean gunung tanpa guna. Seblakno dadamayo ngadheka jejeg kaya Narpati Basukarna. Nyuwun pangapura Kakang Prabu Karna. Wis ora kurang nggonku caos satur ngersaning Kakang Prabu Basukarna. Nanging tinemune wis pantuk kepuntoning tekad nggone mbelani marang para sata Kurawa. Aku nang barisaning Kurawa, kowe nang barisaning Pandhawa. Nang kene dipresani para prajurit, para tantama, para senopati kang padha bakal nonton kaya ngapa to kridaning panengah Pandhawa sartane senopati Ngastina. Moro gagah yo jajalen legane atiku. Oh, kendara dening aku kowe Janaka.
dalah-dalah. Pancen wis sangu tenan kowe Arjuna. Tak tibani tanganku ora dirasake. Dimas, Arjuna. Apa Kakang Prabu Karna? Ayo. Padha ngunggar siunging Bathara Kala. Mula maju legane nganti kok tak ladeni sak kersaning Kakang Awungga. Cocok dadaku mesti tekaning Pati Arjuna. Ayo Kakang Prabu Karna aja leren. Mundhak asat kringetmu sudo karusanmu. Ayo padha ngunggar jemparing nitih kretane dhewe-dhewe Janaka. Madyaning Rata Kyai Jatisura Ginusiran Nata ing Ndarawati nenggih Sang Arjuna nalika semanten ing antariksa udan jemparing parandene saged den tamengi dening Sang Arjuna mawi jemparingipun satru ing Madukara dadasakuling mangki wonten jemparing kang nalusup saking sela-selane garu kenging sumpinging Sang Arjuna temah jiglok wonang sumping tanggap Nata Ndarawati. Thank you.
apa Janaka kok mudhun saka kreta? Wonten jemparing ing ngengingi sumpingipun ingkang rayi. Temah sumping jiglok. Wis to, ming sumping kok dadak bingung to. Ayo. Tak dandani sumpinge Arjuna. Bareng Paduka tak sumpingi Parijata men katon luwih bagus mawi. Lho dhereken oh Prabu. Aja dikangelan bareng Paduka Kanjeng Koko Prabu. Gunakno panahmu Kyai Wirayang. Inggih. Uncalno ning antariksa Arjuna bareng Paduka wis to manutipun Kakang. Lho nggih, ngestaken dhawuh Paduka Kanjeng Koko Prabu. Saking Dirgantara iki Hayi Wirayang sasampunipun damel pejahipun Hardawalika mengandhap banter playuning jemparing nalika semanten meh kemawon ngengingi mekutaning Sang Narpati Basukarno parandene saged amendhak Narpati Basukarno kenging songsong Kasenopaten ingkang dinbekta Bambang Swatama tematugel punang songsong Kasenopaten. Yung Kasenopaten tugel tel karno. Inggih. Yen miturut ujaring para sepuh ngendikaning para sing padha ngerti mumpung isih ana wektu kaludangan ayo mundur. Lho. Mundur dos pundi Rama? Yen to payung Kasenopaten tugel kuwi pratandha sing ora apik. Mula mumpung durung kebanjur karno ayo mundur. Ayo bali wae. Kowe ora usah dadak madeg Senopati. Nyuwun pangapunten, Rama. Sameneika sampun mboten wonten tabetipun para sepuh kaliyan anak mantu ning anane Karna karo Prabu Salya. Ingkang sengawit panjenengan menika mencot dhateng raos kula supados kula menika alampah Senopati. Nanging saran namung pratandha payung tugel kemawon lha kok panjenengan lajeng dawuh kan ngenten kemputra supados mundur menika nyuwun sewu. Kula menika dudu cah cilik lho. Kula menika pun sepuh, tur dasare kula menika Senopati. Senopati menika majeng wonten peperangan menika sampun wonten dumugining pejah. Menawi Rama Adre latur seminggah. Kula mboten dipun kusiri mboten menapa-menapa. Kula badhe majeng piyambak wonten ing pabaratan, ora mung perkara payung tugel wae kok Karna kon mundur menika lho. Terus derajate Karna menika dipun sameaken kalian songsong Kasenopaten ngaten ana dos pundi? Hadi Manggala wonten timbalan sinuwun. Perang iki wis saya manengah, ngibarate nyabrang kali wis tekan tengah. Aku bali ya klebus, maju ya bakal teles. Nggih. Ora bakal kendho tekan semene. Pengajaping Narpati Basukarna lajeng bareng Paduka. Supaya madhep mantep pikirku nggonku bakal napaki perang. Nggih. Sak banjure iki mau
kowe tak jaluk baliya ning Awangga. Nggih, parengipun. Aku nyuwun supaya garwaku Dewi Surti Kanthi kon gaweke ganten kinang. Oh, nggih, nggih. Mlayu sing banter ya, Pati. Oh, nggih, ngestaken dawuh. Supaya iso ndudul marang daya kekuatane Narpati Basukarna itu aku wis nampa ganten saka garwaku Surti Kanthi. Nyuwun pamit. Manggolo. Eh, kula wonten dawuh Gusti Ayu. Kula wonten dawuh. Ana apa Mateh kowe mlayu-mlayu? Nganti napasmu kaya mengkono unjaling napas ora iso ditata. Gligaping paningal saja beda karo adat saben. Kepiye pepundhenmu sinuwun Prabu Karna kepiye Mateh? Eh, iya, sakawit. Sakawit sampun kelampan. Sampun kelampan. Ngayati perang ageng Bratayuda wonten Tegal Kurukasitra. Namung sak mangke. Namung piye, Patih. Namung piye. Namung. Kula kapuri supados wangsul. Inggih menika. Kowe bali didhawuhi apa? Apa bakal paring kabar yen Kanjeng Sinuwun wis seda ana ing peperangan? Apa kang sinuwun Prabu Karna wis gugur madyaning peperangan? Inggih sampun gugur. Sinuwun. Katak ngunut curiga Sang Dewi Surti Kanthi nalika semanten Patih Hadi Manggala dasare wis keladuk sepuh den dawis wades melajar tebih mila sak ngajenging Dewi Surti Kanthi gagap gugup ngenyo matur kersaning Sang Dewi Grahita lamun kang rakawa ser gugur madyaning Tegal Kurukasitra sigra ngunus patrem tinujaken wonten ing dada suduk salira sang putri ing madras Dewi Surti Kanthi. Hadi Manggala. Wong tuwa tuwas pupuk brabas. Megap-megap napasku ora iso ditata. Bareng didangu apa sinuwun seda. Aku kok yo muni nggih. Aduh, mati aku. Sinuwun Prabu Karna. Kapejaono kula nderek menika lepat kula sinuwun. Thank you.
dadi manggala. Nggih, sinuwun. Kowe tak kongkon supaya nggawakake ganten saka garwaku Surti Kanthi, lah kok malah ndak sawang kowe nangis kaya bocah cilik. Tangismu nganti kaya mengkono kuwi mau piye? Aduh, sinuwun. Tentu kemawon panjenengan badhe duka kalian kula. Nalika kula kadhawan mlajar tebih wonten negari Ngawangga dumugi mriku dipun papak pinanggih kalian Kang Garwa. Napas kula mboten kanten-kantenan. Sareng Kang Garwa gagap gugup penggalipun dangu kalian kula. Pati-ati manggala napa lah kok dadi kahananmu kaya ngono? Apa Kanjeng Sinuwun Seda? Sinuwun nyuwun pangapunten. Piye? Kula matur inggih ngaten mboten kanthi kanyana-nyana. Ingkang garwa ngunus patem. Lajeng tinujaken wonten ing dodo. Dewi Surti kanthi ingkang garwa Seda. Iblis lanet! Gaku dhewe Adi Manggala. Ing mesine kowe tak kongkon bisa nggawake ganten. Saka Yayi Dewi Surti Kanthi lah kok tenemune. Yayi Dewi malah tekane pati mergo saka cangkeme wong gerang kaya jawon. Oh, mati kowe. Salah tatanan. Karno. Sameniku sampun mboten wonten raos tida-tida malih salebeting manah kula. Menang inggih dinten menika kula pejah upami kula kedah pejah inggih dinten menika. Lho kok sik to. Ucapmu aja kaya mengkono, Senopati kok ngajab mati. Senopati kuwi ngajab supaya menang. Sampun. Sampun ngantos panjenengan rama ngewotaken dhateng kula mangke malah salah kedaden. Kok sik to. Rasamu kok kaya keberanang ki apa sebabe? Kanjeng Rama sampun ngantos nanjaken bab praos kula ing kebranang. Dinten menika badhe kula pungkasi mawi pusaka Wijaya Danu. Jangganipun Janaka menawi boten tugel trimah kula kukut jagat kula. Karno sabar, sabar. Sabar. Aja nganti luput ing pametung. Kanjeng Rama kantun lampahaken kreta kemawon. Sampun ngantos kekathah anggen paduka Danu dhateng kula. Kreta dipun lampahaken. Kula badhe nglepasaken wujudipun Kyai Wijaya Dani. Ya wis sakarmu Karno. Kebranange nggalih Sang Adipati Basukarno. Mulat sedanipun ingkang garwa. Nalika semanten sigra rekatak ngunus jemaring Kyai Wijaya Danu. Jangganing ingkang rayi Arjuna ingkang kinarya lesan. Kebat kaya kilat kesit pindha tadhit parandening mangke Sang Prabu Salya ing cipta mboten lila lair lan batos. Sinarengan jumepreting laring gendewa. Jaran dipun sengkrek. Kendalinipun temah. Oleng lampahing kreta, oleng lampahing Kyai Wijaya Danu. Amung kenging gelunging Sang Arjuna temah wudar gelunging Sang Arjuna. Thank you.
Janaka mendhak, Arjuna mendhak. Prabu ngaturaken panuwun. Ya mergo pun Kakang tresna kelawan Si Adi, nanging gelung kula wudhar. Gelungmu wudhar, rikma anglembrah nganti tekan pamidangan kiwa tengen. Inggih. Ayo tak dandani cara menapa wis ta ayo. Topong Tan Prabita kaya Narpati Basukarno. Mila saking ketebian katingal kembar nalindra ngawangga miwah satriya ing Madukara. Sigraha kayiwangan Surahlaya sangya para widodara widodari para Jawata sami amriksani citraning ingkang sami andhun pupuh. Sigra sinasmitan dening Sang Nating Dorowati, rekatak Kyai Pasopati, bidur wulang tumanggal. Tinumpangake wonten ing Gandewa, ing embat-embat punang Gandewa, tinarik laring Gandewa nganti kaya putung-putunga gendewane. Kebat kaya kilat kesit pindha tatit. Kenging jangganing Sang Narpati Basukarno saka landheping Kyai Pasopati. Nganti amung nglumpruk wonten mahananing kreta nenggih Sangkarna wau. Meneng wae iki piye? Sawise ngeculake panah Kyai Wijayandanu mestine mbok susul panah-panah pusaka. Pusaka sengkeran mulyane. Arjuna wis nyandang cara dene kowe. Ngumbar panah pirang-pirang wadya bolake sing padha katriwandan. Lah kok dadi kowe meneng wae? Karno. Karno. Kowe iki dijak guneman wong tuwa kok meneng wae iki piye to? Ya arep aku ki kusir ning aku ki mara tuk. Karno, kowe wis mati.
Karno. Sugal ucape wong tuamu bareng aku noleh. Kowe wis ndeprok ana ing papaning Kasinopaten. Gulumu metu getihe. Dlewer kaya mengkono. Cetha yen to kowe wis tekaning pati Basukarno. Anakku Basukarno nyata kowe Senopati Kusumaning Bangsa. Titis panembating jemparing Senopati Ngastina wis gugur. Bapak Prabu, kula nyuwun pangapunten, kok sik warne ndi? Bapak Prabu Karna dereng sedo. Lho. Janggane wis tugel kok durung tekan ing pati. Tasih wonten suanten ingkang anyebat dateng ingkang rayi supados anyaket Arjuna sing prayitna to. Kae dudu swaraning sedulurmu tuwa. Nanging kae swarane Kyai Kala Dete pusakaning Yai Karna ing Awangga. Yen nganti kowe wani nyaket, pusaka kae bakal uwal saka rangkane lan nyuduk marang dadamu. Wekasan kowe tekaning mati. Mekaten ya. Lajeng keparengipun Kyai Kala nadah caketna ana ing kuandaning kadang ing Awangga ngestaken dawuh Koko Prabu. Titis pangandikaning nata ing Ndarawati. Kyai Kala nadhah sigra cinaketaken ngersaning Sang Narpati Basukarna ingkang tasih lenggah madyaning kreta. Sigra Kyai Kala Dete medal saking mrangka sareng kalian Kala nadhah pinulung dewa manjing wonten ing kayuwangan. Madyaning Tegal Kurukasetra sedaya samya tumungkul ing kismo ngurmati kunduring Sang Basukarna ginya gugur madyaning pabaratan mulat caing katebian ingkang ngajelih-jelih persasat nalika semanten nggih pelajaripun Dewi Kunti Talibrata midanget surak mawurahan manengker gumuruh bilih Senopati Ngastina Sang Basukarna kapuping Rana Madyalaga mila sigra lumajar jumeneng sakajenging kereta Kyai Jaladara. Karno anakku. Lamun mempero kaya anggunggahi kereta angrangkul lungayanipun ingkang putra nengke Sang Basukarna ingkang wis asawang kunarpa nanging kaluaning jagat gayaning para dewa nalika semanten nadyan wis sawetawis genya tatas jangganing Narpati Basukarna dupi midhanget nalika semanten dupi Sang Dewi Kunti anjelih jelih
kaya kepireng penangise keng ibu. Mila ing batos nadyan kantun sekedhik keketeking jantung. Ing cipta arsa manembah ingkang pungkasan ngersaning keng ibu. Lon-lonan dawahaken salira ing pengajab dumawah ngajenging keng ibu Dewi Kunti. Tali broto parandining mangke gumlundung punang mestaka. Dawah ing pangkoning sang Dewi Prita kuandaning sang Karna Basusena. Karna anakku.